Buah terong-terongan teman-teman. Bu Halisa. Kalioso. Ngapunten. Mana terus? Ini warga di sini juga ada yang punya kerbau kayaknya. Kalau bukan Kalioso ya Kali Bubak mungkin ya. Ini ada 4. Besar sekali ya. Angon Pak? Ngadul napa? Oh, agem mesin Bu niku nggih. Ya mangke disetek. Nggih, mangke. Nggih. Mane. Kone mangke niki di anu bayarannya dibagi ngoten napa? Iya. Oh, begitu ya. Caranya dikumpulkan jadi satu nanti dapat berapa jadi rata. Oh. Nah, ini yang nebas orang mana, Pak? Nebas orang Batang. Orang Batang. Mana orang Batang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat teman-teman Langit Inspirasi dimanapun Anda berada. Kali ini saya ditemani sama John Vista dan Chang Toin Channel ya. Ini kali ini saya berada di Kali Terong ya, perbatasan. Sebelah sini Kecamatan Plantungan dan sebelah sini Kecamatan Pageruyung. Dan di sini saya di bawah Desa Kali Bubak. Kalau yang sebelah sana itu sudah ikut Kecamatan Plantungan, yaitu Dukuh Kalioso ya. Ini saya di bawah pohon beringin besar teman-teman. Ini masih ikut Pageruyung ya. Oke, kita lanjut. Apa yang akan kita temui nanti? Ikuti terus perjalanan kami di Langit Inspirasi. Sok damel napa? Niki damel pajangan mawon. Oh, pajangan. Napa mendheteng lepen kok. Ngambil buah langka niku nggih. Nggih. Arane terong-terongan. Jenengan pundi sih? Kula Kendal. Oh. Buah terong-terongan teman-teman. Bu Halisa. Kalioso. Nggih. Ngapunten iki tangan iki. Nggih, mboten napa-napa. Oh niki enten rine Bu nggih? Nggih, wonten rine. Oh, berarti Mbak kangge napa jenengan pajangan? Nggih, wong niku mendheteng lepen. Oh, tanane enten wite. Nggih. Enten kowe apik terus kangge pajangan. Nggih niku kula mendhet niki damel dolan. Kuat pirang dinten niku kira-kira kangge pajangan? Ngapunten wong niki nembe sumerep mawon. Oh, carane jenengan yo nembe. Oh, damel sing obat lara untu niku Bu ora? Sing disemprot niku mboten? Oh. Mboten kados ngeten. Sing bunder-bunder nggih, sing damel lara untu niku ngira. Nika. Oh. Peduri nek nika nggih. Niki terong-terongan. Nggih. Oh, buahe kok. Kula nembe sumerep niku. Oh. Nggih, ngoten kan nggih Bu. Nggih. Jenengan kaya apa? Angon nggih. Nggih. Bu. Sing derep napa? Nggih niki. Oh. Sing derep niku sing tiyang jaler-jaler. Oh, lah jenengan Napa nganu? Ngadang-adang. Oh, adang-adang. Nganu ngadul napa. Oh, ngagem mesin Bu niku nganune. Lah mangke diseteng. Nggih, mangke. Nggih. Mane kan ketara. Niki kok sontenan mawon. Lah nganu wau teng Bengkok mriko ler. Oh. Kan tinggal. Tinggalan iki. Tapi niki nek sore niki rampung, Bu. Nggih rampung niki nek mboten jawah ngoten. Oh. Niki sak rombongan wonten Bu, napa sak nganu? Nggih sak rombongan tapi tiyang nganu napa branjuan. Branjuan niku pripun? Nggih enten nganu desa tiyang desa pundi-pundi ngoten mboten sak dusun. Lah jenengan tiyang pundi? Tiyang mriki kula. Kaliyoso. Nggih. Nah niku nggih sing mukun nggih tiyang Kaloso, tiyang Ploko, tiyang Pundung. Oh. Tiyang Pujut, Gonwaru. Oh. Padas. Niku nek sak grup niku pirang tiyang Bu, tiyange? Nggih lebih saking sedasa. Oh. Kadang sok ngantos enten tiyang tigang dasa barang. Oh, tergantung nggih ambane sawah ngoten. Nggih tergantung tiyange enten sing napa lega napa mboten. Lah tunggile niku kan teng Weleri. Oh, nembe saking Weleri. Tunggile. Oh, tunggile. Niku tunggile teng Weleri. Lah niku biasanya sak grup niku pinten alate Bu niku Bu? Nggih setunggal. Setunggal. Nggih. Oh. Niku make kan borongan. Borongan. Misale pinten kintal lah make dibagi anggotane pinten ngoten. Oh, lah biasanya niku nek pembagian niku napa nek misale nggen sing gadah sawahe niku carane 10 kintal lah mangke nggen sing dibagi tenggen nganu pinten niku? Niku kan nganu napa ditebasake make kerjane niku kintalane per kintal pinten. Oh, ngoten. Ewu ngeten. Napa 50 napa 60 niku per kintal. Per kintal. Nggih. Lah mangke enten pinten kintal ngeten lah mangke njur dibagi tiyange pinten ngeten. Oh. Biasanya niku paling kathah pirang kintal, Bu? Ton. Nggih, kadang nggih wonten sak ton nganu napa. Sak ton 50.000 niku biasane. Nggih 50.000 ping sedasa ora sak ton niku ora sekintale niku 50. Berarti 500.000 ngotene sarane. Mangke dibagi anggotane. Anggotane niku. Oh, nggih nggih. Niki tunggile kan nganu mugo teng daerah Weleri. Oh. Ngoten mboten kathah. Niki tapi nggih. Mangke rampung nggih sampeyan dugi ler mriko napa nganune? Nggih, lha niku. Oh. Nggih nggih. Berarti nek jenengan sing bagian niku ngedosi niku? Nggih kula ngadang mangke. Ngadang gores, ngadang nggih intine gores lah. Nganu apa jenenge ya jaman biyen kuwi. Nggih. Ngasik napa? Ngasik nggih, ngasik nggih. Nggih, oh. Ngasik. Nggih. Mangke ngadang. Nggih. Nuwun Bu, matur suwun. Ketimbang mboten wonten kegiatan. Oh nggih. Oh nggih. Bismillah. Oke. Oke teman-teman, kita lihat ini ya. Derep namanya kalau di kampung ya. Ini padinya yang sudah dipotong teman-teman. Nanti ini masuk ke mesin. Kita coba lihat dan tanya-tanya itunya yang tukang pemotong padinya. Ini ternyata satu tim ya teman-teman. Satu tim itu terdiri dari beberapa orang. Itu nanti alatnya satu ya yang giling padinya, yang memisah damen namanya ya. Ini daun padi, damen dan ininya gabah, ini gabah. Pak. Nah, bikin konten kok. Nggih. Tak soteng nggih, Pak. Oh, boleh. Nggih. Mau nanya ya boleh. Oh, nggih. Dan ini sak grup yang pinten, Pak? Sak grup 25 banyaknya, tapi sekarang cuma berangkat berapa ya? 19. Oh, satu grup. Nggih. Ini ikutnya penebas, bukan petani. Oh, penebas. Tapi jenengan nganu napa? Nggih. Carane makeh niki di anu bayarannya dibagi ngoten napa? Iya. Oh, begitu ya. Caranya dikumpulkan jadi satu, nanti dapat berapa, jadi rata. Oh. Nah, ini yang nebas orang mana, Pak? Nebas orang Batang. Orang Batang. Mana orang Batang ya. Oh. Ini kok mulainya sore, Pak? Ya, dua kali, satu kali pindah, dua kali pindahnya ke sini. Oh, tadi udah main berarti? Setengah hari. Yang setengah hari di sini. Oh, tadi motong di mana, Pak? Motong jauh ke sana, ke pinggir kali. Oh. Di kali di Terong, tapi yang ujung sana paling ujung. Iya. Wes culi. Culi kabeh. Garak diring larak ya. Seret. Oh. Dari mana, Mas, kontennya tadi? Wadas, Pak. Wadas. Kali. Di sana ada orang motong sih? Dukuh ini. Tadi? Dukuh Patoman. Patoman berarti ada sepetan lah. Ada sepetan. Nggih. Dari sana tadi lah jalannya ya? Iya. Yaudah, Pak, terima kasih, Pak, matur nuwun. Monggo. Ini katanya udah nimbal dua kali, teman-teman ya. Tadi pagi udah di sebelah utara sana, mungkin di Desa Jasem ya. Kalau ini habis asar mungkin selesai, teman-teman ya, karena jumlah anggota personilnya itu banyak sekali, teman-teman. Katanya tadi 25 berapa? Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Rono terus. Ini ada kerbau, teman-teman ya. Di sini ada kerbau, saya naik dulu. Itu kayaknya muncruduk ya. Ini warga di sini juga ada yang punya kerbau kayaknya. Kalau bukan kali Yoso ya kali Bubak mungkin ya. Ini ada 4. Besar sekali ya. Angon, Pak. Iya, Mas. Ini namanya angon ya, teman-teman. Angon itu hewan peliharaan itu dibawa ke kebun atau ke ladang atau ke sawah ya, buat nyari makan sendiri. Jadi persediaan di kampung, di rumah itu rumputnya sedikit nggak apa-apa, yang penting udah kenyang waktu sorenya. Oke. Coba kita tanya-tanya ya. Ini jalan-jalan nih, Pak. Oh, nggih. Mangkat jam pinten, Pak? Jam kalih. Jam kalih. Oh. Niki ngen anu napa? Nggih jenengan sedanten. Oh. Jenengan griyane pundi? Kalibubak. Kalibubak mriku. Oh, nggih. Berarti tiap dinten iki mesti angon ngoten, Pak? Ya angen. Oh, nggih. Dadose rumpute sekedhik nggih. Ya, Nggih. sekedhik ngoten. Nggih. Kalau sak bengket ngene iki cekap. Mau cekap. Oh. Biasanya misalnya Jawa mboten niki mboten napa? Mboten dingin ngoten. Biasanya pirang bongkok niku, Pak? Nek mboten dingin niku nek pas mosok rasane ogah niku Jawa niku Pak kaya 3. 3 bongkok niku. 3 bongkok cekap. Nggih. Nek mangane niku nek kalih sapi niku kathah niki napa, Pak? Napa sing mawon? Kathah nek nganu kathah lembune. Oh, kathah lembune. Kathah lembune. Oh, berarti malah lembu niku ora hitungane mboten nganu. Khusus gampang dipakani niku. Nggih. Nggih lah nek meso kadang nek nganu lah cok dingin kadang empan sak bengket cekap. Oh. Tapi sembarang suket purun niku. Purun. Nek dami ngoten? Nggih dami nggih. Biasa ngarite nggih ngarit dami niku kula nek suket niku rumput niku paling nggih pisan kolone niku nek kepepet mboten enten demi nggih ngarit. Oh, ngoten nggih. Nggih carane damel kegiatan nek ngoten ta nggih angen. Nggih angen ngoten. Damel niku hiburan. Nggih. Hiburan sing menghasilkan duit, Pak. Nggih. Lha niki genjengan pundi kanune sawah tasik tebih napa? Kula sabune mriku sak kidung desa. Oh, berarti niki carane turut pinggiran-pinggiran. Pinggiran iki nggih. Nganu giling ngoten iki. Oh. Giling nggih angan niku teng jaman mriku ler. Oh. Jaman panto niku, panto niku. Dipun tersun, Pak. Kula tak parang niki niku pun sami wangsul rene. Nggih. Ini teman-teman ya. Kalau sudah diangon itu ya, namanya apa ya? Digembala ya. Kalau sudah digembala itu di rumah itu cuman butuh satu ikat rumput ya. Jadi nggak perlu ngarit yang banyak-banyak, cuman satu ikat aja udah cukup. Sini salah satu warga ya yang kayaknya cuman ini yang punya kerbau di daerah sini. Paling yang lain itu sapi sama kambing, teman-teman. Ya teman-teman, ini kali Terong ini kalau sampai bawah ini gede ya kalinya. Kalau di atas itu kecil karena banyak rembesan-rembesan dari apa mata air yang di atas kali Terong ya. Jadi lereng-lereng. Ini di atas sana itu ada PLTA, teman-teman. Sebelah di balik itu ya yang tebing tinggi yang banyak pohon bambunya. Dan ini kita nunggu ini ya, mesinnya jalan kok nggak jalan-jalan ya. Kayaknya sih masih lama ya. Kita nunggu dari tadi. Sebetulnya kita mau lihat ini ya, proses masuknya jerami ke dalam mesin ya. Tapi ini sawahnya luas sekali ya. Mungkin harus nunggu selesai motongin jeraminya ya. Padahal ini personilnya juga udah banyak banget. Teman, di sini ada gubuk ya, gubuk untuk ngiyup khas ini. Atasnya itu masih pakai daun apa kelapa ya, namanya belarak. Ini juga. Oke teman-teman, sepertinya cukup sampai di sini ya perjumpaan kita kali ini. Ambil baiknya, buang buruknya. Bila ada kata bersalah, kami minta maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses, salam langit inspirasi.